yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamur. Ya trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak pitung-pitung. Nggonku kleru ki ora kok ming luputin rada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Surat nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae surat jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, Gandeng Kayu Kastaba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuko. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastaba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo Kayu Kastaba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun-ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore ora cilaka. Kakyat kakoto Kang Joko Joko Bumi Om Tedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Toga wonten dawuh Gusti Patik. Apa dene kowe mbilung? Wonten dawuh Gusti Patih. Wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng abdipun Toga. Kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggenjengandika ngawi kalawan abdipun Toga Gusti Patih. Toga wonten timbalan. Ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana ing Giling Wesi ya ing Giling Ngaya. Kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok. Yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan nglawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun Sang Hyang Bathari Supraba marang negara ing Giling Ngaya ya ing negara ing Giling Wesi bakal jinatu Rama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe
nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Nagapracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet. Nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kaliyan Sinuwun Prabu Nagapracana menika mboten, namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kaliyan raseksi, menawi dewa menika kaliyan widodari, menawi nalindra menika kaliyan putri, menawi pandhita menika kaliyan endang. Nuwun sewu, lha kok menika wonten satunggiling titahing Ubatara Sinuwun Prabu Nagapracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu, mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Nagapracana, nanging mbok menawi sakmangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Nagapracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sakmangke Sinuwun Prabu Nagapracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari, ning malah badhe pikantuk dendhaning para dewa. Lho niki lho, kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan, kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa. Menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendhaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu, wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho, malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Nagapracana niku. Toko wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Nagapracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Nagapracana. Terus kersanipun Gusti Patih, wadya bala sak cukupke ketapna kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumuruning Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Nagapracana, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo soroh nyawa. Mrika niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa.
Lho, Togog ya dewa. Nggih. Togog niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten iki. Togog wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku Adyabala ketapno, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa tuning wang pukulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake. Wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana bali kayangan. Nggih. Ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu sinuwun Praga Pracona Tusan Pati Sekipu. Ayo monggo Gusti Pati kula dherekaken. Ya, wilung lan apa dene kowe Togog? Aji dengan asan
amuk punggung ing kayangan Dewi Suko Makarwo Sangka Ayo. Kamu kayangan mangke gumelaring kasatriyan Jodipati kapernahe ringgilen negari Ngamarta papan pelengganing panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ing winastan kasatriyaning Jodipati ya ing nunggul pawenang Barisat juga katengan gelar sangjaring para kawula miwa para nayaka ing kasatriyan Jodipati begambir mlebar yaya samudra datan tepi samya mangayu bagya lairing ponang jabang bayi atmadaning Sang Werkudara nengge sang jabang tetuka parandening mangke katingal tintring madyaning kasatriyaning Jodipati kaperbawan wingit wimbaning Sang Harya Werkudara ingkang sawetawis wekdal lenggah madyaning kasatriyan datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta sinanding kenggarwa nengge Dewi Arimbi ingkang tan kendhat anetesaken waspa krana nandhang rudatin menggaliaken kawontenanipun ingkang putra Sang Jabang Tetuka Nadaning Jawi sampun aglar sangganing para nayaka sak kasatriyan Jodipati barandene setunggal kemawon datan wonten ingkang wantun amedhar pangandikan samya tumungguling kesma larut kerut kelawan raos priatos ingkang sinandhang dening Raden Harya Werkudara dadak sakuling mangke kawis tingal rawuhipun nata agung ing Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma miwah nata agung ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna tuwin datan kantun nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan sawetawis katingal bingar pasuryaning Sang Werkudara
parandene dupi ingkang putra nenggih punang Jabang Tetuko. Dadi katingal rengu pasuryaning Sang Bratasena. Sigra murwani pangandikan nenggih Sanata Prabu Darmakusuma mecah swasana madyaning kasatriyan Jodipati. Dhateng Kantunata Ndrawati tuwinata Mandura Prabu Baladewa ing cipta nglipur dhateng penggalipun ingkang rayi Sang Werkudara. Dadi kumangulu jeneng pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Sana maneka warna kasatriyan Jodipati. Aku ngaturake basaku katura barep kakangku. Iya ya Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa. Akarya bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Ya Yayi Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Bratasena. Ndak gegem ndadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mlenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yo Bratasena. Siadi ngaturke bekti kalawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki. Bunggih prayoga nunggon wong adhep ning ngarsaku. Setyaki. Nggih Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Kang Rayi. Ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih. Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem hayem hatiku. Dimas kadangipun Kakang praptanipun Kakang ana ing Jodipati sayekipun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuko. Semono uga pun Kakang Yayi Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi lawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuko. Pun Kakang nderek mangayu bagya dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang ingkang teges besok bakal bisa dadi srana
nyambung sejarahing Siadi lan garwamu Yai Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon wong kagungan putra mesti bakal bungah atine seneng rasane ayem pikire lah kok beda kelawan sira Yai Dimas Bratasena wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati pasuryanmu katon rengu rasamu katon ora jenak pikirmu katon ora kepenak Werkudara wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa yen pancen pun Kakang diparengake mangerteni mara gage matur kalawan pun Kakang Mandura pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna Werkudara wah Puntadewa kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku pancen bener apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane seneng pikire nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki mara kaki sawangen Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis mergo gagas kelawan anakku ya gagas kelawan Jabang Tetuka lho Yayi Atma jamu Jabang Tetuka ya gene Werkudara Atma jamu Jabang Tetuka kena ngopo lho Yayi apa ingkang dumadi kelawan Atma jamu Jabang Tetuka lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono kaya ngopo rusak ing pikirku wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka mongko bareng wis umur setahun ari-arine durung iso ditugel dening apa wae saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine pikirku wis ora sronta rasaku wis ora kepenak dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono apa ya kelakon selawase urip anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis mergo gagas karo kahanane anakku lanang barep kakangku Kresna lan Baladewa rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa nanging saka pangrasaku kaya tumurun Sang Hyang Bathara Darma Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara mara gage dandanono pikire Arimbi dandanono atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki barep kakangku Koko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Yai Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Arimbi ndak tampa sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndrawati Tampanana kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya Arimbi ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken sumados anak kula sakmangke manggya pepadhang Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring adhawuh Yayi monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi nyatanipun kawontenanipun kados mekaten yo Kresna gage Siadi ngempil sada dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono mergo ngrasake lawan majane ya kuwi si Jabang Tetuka Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka
Pun Kakang kuwi nek kene minangka dadi dayuh, yen si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndarawati. Mula sing wigati lan sing baku si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Harimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangawaosipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Harimbi, kula wonten paring ade apa? Yayi. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen to atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten, Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu, sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa diketok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan, ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babah pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti ya, wong urip ana ing alam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin, kudu ditampa kanthi ikhlas, aja nganti gesula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega gawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara. Satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka, ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara, iye. Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tanantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtuwarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang bagas pusere si Jabang Tetuka. Wadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Sikra-sikra yen permana kanca, sikra nglakenawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrembak ing wadya. Mulung
gawe kanyu pinangka wardu kanyu ujare mengganten wardu jarwa keco kena durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba sami alok yen to ana dewa ingkang ngejawantah nenggih Sang Hyang Pikulun Narada ya sangganika putra ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayak Raden Permati kaya kaget kang samya mulat dadosaken geger madyaning pasewakan kasatriyan Jodipati mangrombareng para kawuli kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan madyaning kasatriyan Jodipati tak kira yen to ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ngejawantah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatriyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu Narada kakekku kencang arudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet praptaulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangaboti kalawan dewa ulun tampa pangestuning Hyang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat Permati padha kanthi Raharja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sami kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wah tak tampa prayogana nggon ngadhep ning ngarsaning pun Kakang inggih sampun boten kirang prayogi Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun ya Arimbi ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kula Arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati inggih kasinggihan mekaten ya Puntadewa ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan mugi kasekecap anggen jengandika lenggah Pukulun ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati Pukulun ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun Butulun Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana iki kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan dipun mrayogakaken anggenipun lenggah Pukulun ya wis ora kurang kepenak Pukulun ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun wah Baladewa iki kasinggihan mekaten ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan dipun mrayogakaken anggenipun lenggah ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa Narada kakekku Werkudara piye ana wigati apa wah tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake aja kaduk ati kadron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara yo perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati lho sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada lah sing tak antu-antu sapa adikku Permati mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik aku tak ndangu karo Permati
Wah lah ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggon kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mara Kakek matura marang aku, piye dawuhe Kakek Abiyasa? Babakan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Satwarga, jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko. Tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Naroda ingkang sajaipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo, Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo, Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. kayangan geger Iya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuking Narendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracona ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracona mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ning kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu mantra mau. Yo, Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya, Kunto kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi iki ming mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunto mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki yang menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta Kamandanu lan tirta Amerta wekasan dewa kena lara luputing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah.
Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa pukulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggih? Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunta Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho areng apa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ya trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak petung-petung. Nggonku kleru ya ora kok ming ngluputin rada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapake ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore ora cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun Natandrawati. Ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusre atmajamu si Jabang Tetuka, Nggih, Werkudara. Bermara remangos wamya ngambrangan kati karunaning kaswase. Oh, Kresna kakangku, Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning Narada kakekku. Mesti wae Kresna kakang wis mireng dawuhe Narada kakekku. Kresna kula wonten dawuh pukulun. Kula nuding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permati kula wonten maring dawuh. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya, Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo, sing ati-ati Kresna. Yayaji, kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma, Kaka Prabu, mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipatipun Dimas Werkudara, Kaka Prabu. Wah, Kresna kakangku. Abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi, gandeng ingkang dawuh Hyang Pikulun Kanika Putra, tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Hyang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yayarimbi, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Atmajamu Jabang Tetuka gendongen mrene. Mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih, ngestaken dawuh Kaka Prabu. Sigra nandhak wrangka aran Kyai Kastuba Mulya. Nalika semanten Natandrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong Sang Tetuka.
Kaluaning jagat gaweaning Muradewa tugel kunang ari-ari parandening mangke. Wrangka Kyai Kunta manjing kusring sang Jabang Tetuka kagyat kadra kasanata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, iku lho wonten maring adhawu Kulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka. Lah kok ulun nyawang lawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Kulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raosing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing Pusra saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunta kayu kastuba mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka Kulun. Dalah perkencang laru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Nurutu kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurwendat, kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana? Cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurwendat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak sentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunta Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunta Wijayandanu. Merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunta, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono ya. Apa ora iso disranani? Engko ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunta. Aja nganti methuke Kyai Kunta. Nek nganti methuke Kyai Kunta nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuh Hyang Pikul Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki ya Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit, ulun njaluk idi palilah permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Kanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja permadi tok. Ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin mudang latat majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan.
kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hyang Bukulun Bathara Guru Boyong Permati ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terus jak tredang nek kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu Dadi jagoning dewa ning sing dituding Permadi. arep sing dituding Permadi ning kuwi adiku entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi Kula wonten dawuh. anakku dimong dhisik bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta, apa kita ki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku Werkudara piye? ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo yen ana apa-apa anakku sing tak tempuhke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingin badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Rada melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun kula ki nderek. Lah, rak tenan ta wae. Kula dewa barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing Penggalih. Sabab Permadi bakal akeh ruwange lan bakal akeh bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa ulang kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih kula ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit sing ati-ati aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sareng kula. Ya Permadi monggo aku sumusul kawan sira Yayi. Ya Permadi aku ya susul karo Sri Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Telodo kakekku. Dangun Kakang Barep kakangku wi. Werkudara Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang kayuwangan apa ora luwih prayoga lamun sira yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning kayuwangan. Ya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Ya, Werkudara. Pun Kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Bareng kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak ganti manjing ana ing sasana pamujanan Kembulundrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya, Werkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bunge wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nono ngestaken dawuh. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula nang.
purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara somanjing madyaning kasatriyan nalika semanten dherekaken ingkang ngraka nalindring Amarta nalindring Durawati tuwin nalindring Mandura datang kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang tetuko nalika semanten katinon saking Mandura kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau